Ayam bakar oleh manjing. Mulih manjing Pak Su kan nggowo pitik, ya wis langsung dibakar ae. Iki mau wis tak blender bumbune sampai halus, terus tak lebokne ayame sing wis tak godhog, terus tak tambahi lele pisan ning kulkas kok sik enek lele. Nah, lek wis kabeh bumbune rata terus dibakar ngene, tak alasi godhong gedang ya, guys, ben gak kelet soalnya iki kan uduk teflon. Ben gak kelet, tapi rasane engko yo enak panggah koyo ayam bakar biasane. Terong wingi ya seijik, ya wis langsung digoreng ae tinggal lalape. Oke, terus nggawe sambel. Iki bumbu-bumbune ngene iki ya, guys. Sambel tomat terasi. Wis tak goreng terus tak blender terus bareng ngono tak cemplungi terasi. Tapi tomatnya nggak usah di blender, cukup diirisi tipis-tipis ae. Nah, ditunggu sampai tuwek wis dadi ngene iki sambele. Tarang wis dadi guys, ayam bakar, lele bakar oleh manjing Pak Su. Resepnya penak-penakan ae guys, nggak usah ribet. Selamat mencoba di rumah.